ngening kentyas sang abeke kawang kusa gong jajahan nanging sanget angiki ebi sang resikane ko putra kang anjuk saking yadi kocap kacarita tagunging Astana Prabu Duryudana kiya keparing kundur kedaton tumrip manjing wonten ing panti busana nyaraken busana keprabon ngagem busana sarwa seta lenging cipta minggah sanggar pamujan mbesem dupana rados sepinten agenging menyan lamunta cinandra sak krambil katut satabane kukusing dupa semundul ing awiyat tinampi para Bathara kawangsulaken mandhap nampek mukanira sang nata Prabu Duryudana nggondo amis bacin pratandha ora katarima panuwunane sinegek ingkang wonten sanggar pamujan kang pinangka sambiting carita nggih ingkang wonten madyaning alun-alun Harya Pating Sengkuni ngawi Sangya para Kurawa Sangya para Kurawa semerep penglawenipun Harya Pating Sengkuni Pating Blarat Pating Brucal Subus sitaning satriya galak pindha sardula iki gitu. Jatuh kawan maju menene teriga
Dawang gung mangundang niji benjang sangaji mijel matinyo ngedali Tresna Surawila kaya buta sing ragil pasti jangga dedanyo mangambak boyo Manare Sengguni ingkang putra Banjal Dumul man nyadung jauh man manare medal nglatar kula nungsung kabar manare medal jawi kula nungsung werti werti kabar man Pamanario kula inggih nyadung jauh ora ngono Kartomarma kowe mau kaya melu sowanana Stinggil inggih ora gatekke ora krungu dawuh Rakamu Angga Prabu Duryudana pas niku kula tileman bela cilaka sowan turu paman ngaturaken Herminakata Leswatamarada ndake karepmu kowe matur Herminakata ya mina ulam lajeng kula matur Herminakata kata menika galak dados atur kula menika kadidene mina kesrambaing banjir bandang galak enggal nungsung warta paman bagus man kariya mak tempiling sisan niku karo makne cilik man kariya ora Herminakata man tiru-tiru tegese her air mina tuyo kata banyu karepmu mantur Herminakata njur kepiye aku awan aku adengkulmu melocot kuwi ora woi cila wasak man nyaan nyadong dawet dawuh enggak kados betok Citraksi malah wis rasah kowe rasa omong matur wae aku wis ngerti karepmu lemu omong teng pecotot tekan ngendi-endi wae man eses nek wis etuk ses ki ya wis
Ket mau kak sases-sases. Kula dereng Mas. Urung apa? Dereng lapises. Ayo tuku dhewe kok iki. Mangsaku Dursasana. Kula Mas. Coba aku tak rembugan karo kowe nanging ngadimu supaya meneng luwih dhisik. Aja padha sarung manuk nggone padha nyadung dawuh. Adikku kabeh wae. Glok. Papan kenar tak nggo rembugan. Aja padha sarung manuk nggone padha nyadung dawuh. Kanca meneng, Cuk. Arep nggo rembugan sajae penting. Kanca meneng ya, Cuk. Arep nggo rembugan. Kanca meneng. Meneng. Apa menenge kok ya aba dhewe-dhewe. Apa nek aba dhewe-dhewe terus diteri ngono apa? Mangsaku Allah. Dursasana lho ana stinggilik mau kang karembug bab ora sebocaose Kakang Durna nanging kalenggan iki mau sebocaos netepi marang kewajibane pinangka parang para sina. Nggih. Katerangan Kakang Durna nggone Tri Candra ora kepareng sebocaos. Amarga pancen sedya sabiyantu Anggir Prabu Duryudana nggone sedya nyernake marang Pandhawa. Iki mau aku ngerti dhewe rembuge Kakang Durna kelawan si Bratasena kang sedya dijangka patine kanthi srana dilaropake. Lah rak tenan. Kula iki jane jedhek lho Man kawit wau. Iki pisanan jejer Ngastina iki sing dirembug limateri Pandhawa. Kula iki nganti apal kowe. Anggere jejer Ngastina sing dirembug limateri Pandhawa. Pandhawa nganti jeleh kula niku Man. Mbok nggih pun. Nek karep kula niku Pandhawa nggih kajenge ngoten niku, Kurawa nggih kajenge ngeten iki. So nek pancen titi wancine tekaning pati rak do mati dhewe-dhewe rasa dijangka ngoten lho Man. Oh ngono. Nggih. Karo meneh upama Pandhawa kuwi iso dipateni kawit isih disebut Pandhawa lare, Pandhawa cilik-cilik. Nyatane didaya patine nyatane tuna luput. Ora iso tekaning pati. Langkung-langkung sak menika sampun sami. Malang baune, jembar dadane, srapang bringose. Kudune panjenengan menika pinangka adeking piyai sepuh wis iso niteni lho, Man. Panjenengan menika pinangka pangarsaning para Kurawa, Man. Wis cetha angel Pandhawa niku dipateni. Aja kok jenenge Pandhawa. Jeneng-jenenge pun wis medeni. Merga Pandhawa niku lingganing tembung Pandhu kalih Hawa dumadakan anak Pandhu wonten 5 jaler sedaya. Mbarepe Puntadewa jeneng sing medeni Darma Kusuma. Darma lelabuhan kusuma apik. Sinten sing ajeng wani kalih Puntadewa. Merga Puntadewa niku nengenake kebutuhaning bebrayan, ngiwakake kebutuhane pribadi. Mula wenang mundi pustaka Jamus kalima sada. Ketok ora tau nesu nek dijaluk kasaraning tembung aja kok mung bojo. Nyawa diulungke ning nek wis kocak nesu. Jagat digedruk jomplang. Medune den Bratasena, Brata laku sena gedhe, Bratasena kuwi lakune gedhe. Mula ya di kekuatan sing linuwih. Sinten Kurawa semanten iki sing wani karo Bratasena? Ayo ngacung. Ngacung. Durma Gati ngacung walah kukul-kukul. Gatel. Aku nek ngacung medune pamadyaning Pandhawa Janaka jeneng sing medeni Harjuna. Niku lingganing tembung saking Herjuna. Tegese ing ngendi-endi papan reti lelabuhaku. Kalanganing dewa, ratu, pandhita
satriya bakul dawet ngerti lelabuhane Janaka. Mula wenang mundi lananging jagat lancuring bawana. Niku mboten tegese kok saben wanita ayu tur dipandha karo Janaka dadi bojone Janaka niku mboten. Ning wanita ingkang hambeke utami niku tresna asih dhateng Janaka. Apa nek tresna iku duweni ngoten to? Ra mboten. Alpa wanita ayu ning watake elek karo Janaka niku sengit. Kaya koteng kok ajeng dipateni. Medune tenek kula Sedewa manunggaling kawula karo Gusti mujudake kekuatan sing hebat-hebati. Pun mang titeni niku wae. Beda karo Kurawa jan blas. Ra ana sing dijaji. Durma gati no, dur elek gati papan, papane wong elek. Karto marmo, karto sugih marmo dhewe nika bener sugih dhewe mergo nika paniti hartana negara Ngastina, mergo akeh korupsi. Dadi sugih dhewe ning sugih karto marmo ya dienggo dhewe. Reti tangga teparu kekajak ya nengke wae kena nyilih ning ya kuwi 5 bari 15. Watahe karto marmo. Traksi cit swaraning tikus trasi bumbu jangan. Niku nek mlaku mambu gandane panganan niku apale ora jamak. Iki ambine sate kronyos iki. Niku apal. Lah nek Sengkuni. Sengkuni niku lak dingge damel luwes to, Man. Jane lingganing tembung saking saka uni. Nuwun sewu panjenengan menika rumiyin satriya bagus banyak semonipun. Dadi elek kaya koten niku mergo saking nguni sampean. Sing murang tata saengga diengklek-engklek kalian Eyang Gondomana njur dadi elek kaya koten niku. Wis. Nek kowe ngerti tanggo dhewe aja tok sebar-sebarke ya. Rumangsaku. Lah nek Dursasana, dur niku elek. Nah, Sasana Gati niku papan dene Durma Gati niku papane wong elek. Lah iya nek Durma Gati. Nek Dursasana Kartomarma Kartosugih marma dhewe, Kartomarma sugih dienggo dhewe. Tanggal tuwa rada budhek iki. Sing tak takoke iki Dursasana kok. Dur niku Dur niku bagus. Sasana papan, papane nggon bagus. Lah dengkulmu mlocot kowe iki. Ning kari kowe iki engko manut karo aku apa ora? Nek ora manut, sapa sing ora manut maju rene. Tapak asma. Mengko tak kunjuke Angger Prabu Duryudana nek ora mbantu karepe Sengkuni. Nggih, pun derek. Ra urung manut ndrewili Kakan Gunem kowe iki. Iki ngene ya. Pancen gawe Angger Prabu awake dhewe supaya ngiringke lakune si Bratasena. Nek aku kok beda. Benten ndas pundi? Saiki raning Bratasena iki lak suwe ora gujikan karo kowe to, Dur. Cegaten wae lagune. Nek iso cegat tur tok jak omben. Mengko nek semendem dipateni lak ngono to. Dadi malah aja nganti goleki kayugung susuhe ngangin apa sing dadi penjalike Kakang Durna. Engko nek nganti etuk tenan nyelakani. Mula disegat. Terus jak ndem-ndeman. Kira-kira mendem pateni. Niki pokal sampean lho, kowe iki manut raku apa ora? Aku kaya ngene iki rak ya ngubet-ngubetke kowe kuwi to. Kang selengkang walik sandang walikat. Wang malang wentes nyogang sur.
keparingipun paman kabeh adi-adimu kandhinen. Temonono adimu Bratasena terus dijak omben. Ning ngerti dhewe kaya dawuh iki mau lho. Wong nek ketok wis abang mripate ketok mendem tur gebuki bareng-bareng ngono wae Bratasena. Nggih, kula kantun ayo di kabeh wae ditemoni Bratasena. Monggo Kang Mas, kula dheaken monggo Kang Mas kula dheaken. Andek Bimokna Syaka Sudibya Sawara-wara Umbal-umbul gadanya pitung gedhi Ora kleru kowe iki adikku Bratasena. Dursasana kakangku iya. Slamet Le. Pinanggihipun kakang ana ing negara Ngastina. Pangestu muranemu Sang Bikala Swijapa. Ya syukur Bratasena. Dimas Bratasena ra slamet. Pinanggih kelawan pun kakang ana papan kene. Harta malmu kakangku ora nemu Sang Bikala Swijapa syukur bejo sewu Kang Mas Wijasena wilujeng to Kang Mas ya swata madiku ora nemu Sang Bikala syukur ana apa padha medhokke marang lakuku aku krungu kabar Si Adi sedya minangkani panuwune Bapa Penemban Durna ngupaya kayugung suswing angin. Iya kepara nyata. Rening suwe karepun kakang iki ora tau geguyon. Mbok ya mengko le mikirke bab kebutuhane Si Adi. Ayo turutana karepipun kakang. Iya Dimas, suwe ora tau gegojekan karepun kakang. Gawe ngejak apa? Mbok ayo domben yo. Mumpung aku nggawa toak waragan rada apik iki. Yen pancen iku karepmu, aku mung kari manutnya. Wes, lho. Segendul iki wae kok dienggo
Siadi karepun Kakang karo Kartomarma Pratama wis cukup. Wis ora percaya ndak darani aku ngracun apa piye tak ngombe sike seruput. Hei. Nyo, kowe genti. Yo, aku mung kari manut. Ora ngapusi, ora diambusik. Yo, wis aku manut. Wis kae Swatama kae. Ora akeh Swatama. Nggo srana wae. Yo, sak kari manut wis. Nyo. Kang Mas Bratasena. Yo, wis iki aku wis ping pindho iki. Yo, genti kowe. Oh, atumu sithik wae. Wis. Wis sithik wae ora usah oke-oke. Njur glegep ora. Yo, Dimas genti. Kok aku meneh ora apa-apa suwe ora tau ketemu kok. Entekno wae oleh kok. Wis aku wis ngombe meneh. Nah, iki aku tak dilatane wae. Wis. Mengko ndunyuk wae. Nuansaku iki kan dienggo Maeka Bratasena kok ngarep nyaut gendul wae. Sacet-sacet ora bakal tak ulungi. Yo Bratasena meneh. Yo wis. Wis rada ping akeh aku. Leng-leng dhewe mangungkung. Kanduan rimang yalina tan kanin. Kocap kacarita Dian Bratasena estu ngunjuk tuwak waragan angganyo rumaos abot kinarya jangkah panjenenganipun inggih sampun kuwur dhateng kantenan para krama Raden Bratasena kawontenan kados ngaten tantuh-tuh jinandak yo Raden Dursasana ndawaken para Kurawa wis ketok mendem Bratasena Kurawa adi-adiku lho Bratasena kebuki ayo dikeroyok mudyar saiki kocap kacarita Dian Bratasena kepareng ngunjuk tuwak waragan candhanipun nggene ngunjuk Dian Bratasena kados dene babaraning ngelmi sangkan paraning dumadi ngunjuk sepisan candhane Eka Padmasari Eka wilanganing siji tegese ngunjuk ingkang sepisan Padmasari kembang nggondo gandhanipun tuwak ragan kaya nggondo sesekaran kaya arep ngombe meneh sinareng ngunjuk ingkang kaping kalih candhanipun Dwi maratani jagat Dwi wicalaning kalih maratani jagat sampun cetha
Tuak Waragan sampun dumunung jagat Nyodyan Bratasena. Ngunjuk malih candranipun Tri Rengga Busana, Tri telu ngunjuk tigang sloki Rengga Busana tegesipun mulat dhateng kaendahan. Ngrengga busananira ngapik-apik busananira. Nanging ingkang kasebat ing mriki yakti rumaos endah nyawang seloki. Ingkang ing mriku wonten isinipun Tuak Waragan. Griya nyandak seloki ngunjuk malih. Ngunjuk ingkang kaping sekawan candranipun Catur Wanara Rugem. Catur sekawan Wanara Kethek Rugem Wowowan. Begigih Dyang Bratasena. Nadyan to mripat sampun kuwul. Nanging sampun boten ngraosaken menapa-menapa. Kepara nggondo Tuak Waragan kepengin nyandak sloki malih. Ingkang kaping gangsal candrane Panca Surapanggah. Panca wilanganing 5 Surawani panggah tatak tanggon. Tekate mati mergo ngombe ya ora apa-apa. Diwujuti. Nanging kalenggan punika Dyang Bratasena enget Purwaduksina bilih sejatosipun sedya kasikara dening Kurawa. Griya ngempalaken kegiatan Dyang Bratasena ingkang suwau ngajeng karegem dening Raden Dursasana. Uwal regemanipun Raden Dursasana ingkang pinulasara dening Dyang Bratasena. Bubar maut para Kurawa candhele kaya sapi ilang suwe. Oh, biar wah. Waduh. Iya. Wah. Wah. Langan kekuatanmu kok dadi pulih Bratasena. Oh babamu apa tak anggap aku entek daya kekuatanku mergo Tuak Waragan ngono ya. Aku mung pengen ngerti apa karepmu kok dadi kowe ngajak-ajak aku minum-minuman kaya mangkene. Pancen iku tak pateni. Rasa dadak nganggo goleki susuhe ngangin. Yen pancen mangkono jer wis kadenangan. Ayo nunggu lho. Kethok gulumu sak budinemu dening aku. Boy.
Wah, wah. Hot, wah. Wah. Iya. Iya malah iya. Nang sambate kok ya ngeget-geti to Dur. Nggih niki manut kalian Paman Arya dadine kaya ngeten iki. Bratasena. Ana apa Durna bapakku? Dicolke ya, Nger? Ora tak colke. Lah piye kok dadi kahanane kowe mangkono? Dosasana. Lho. Kowe mau napa dawuh apa? Rak supaya ngiringke lakune Bratasena. Sanes niku kok sing didhawuhke. Kula kenyegat kon ngejak ndem-ndeman terus supaya nyikara. Sing dawuh ngono sapa? Paman Cengkuni. Kowe aja tumbak cucukan lho kowe. Wong nyatane ngoten kok sapa niku? Culna ya Ngger Bratasena. Culna. Ngger Bratasena culna. Kabeh sing ditindakake dening Dursasana iku mung ngantepke atimu ya Ngger. Atimu kuwi mantep ora ngono lho. Nek pancen mantep mestine ya dicoba kanthi sana kowe disikara iki mau ya Ngger. Curna Bratasena culna. Tiba kanto syaji bawat mojo kumepruk tibaning raga raga mati kepanasan upama ora Durna bapakku sing elek-elek masa pateni Dursasana kakangku. Aja ya Ngger, aja ya Ngger. Iki isih kakangmu dhewe. Sak banjure kepiye? Wis saiki budal. Nyata gedhe atimu ya Ngger. Mantep rasamu. Unggah ana Gunung Candraluka. Tak jaluk pangestumu sing ati-ati. Senggone bapakku njaluk pangestu. Ya Bratasena sing ati-ati. Arep njajal meneh apa ora? Ora. Nek arep njajal meneh aku njaluk pamit. Yo Bratasena sing ati-ati.
Srawang-wang Makutha majuru jrungkung bedangnya surat dimontor mangonjonjo kocap kacarita Jan Bratasena kepareng lemubet madyaning wana Tigrasara Gya Cipta Rengganiro. Wah aku arep mlebu alas Tigrasara ngunggahi Gunung Candramuka. Para dedemit, para kewan-kewan galak padha semingkira. Para dedemit semingkira sing lempoh padha gendongen digawa mlayu. Sing ora weruh tuntunan jak ndelik. Yen nganti ketrajang singsal Bratasena ana muga-mugane aku ra tanggung. Aku sedya ngunggahi Gunung Candramuka. Yo jumangkah Jan Bratasena. Tindakno Jan Bratasena. Kadidene ngungkuli angin tindaknya Jan Bratasena. Sredina langening pamyat busana maneka warna renggeng Kencana Ratnabra bandera layu kumiter sinran pandres sing maruta Serna kumaraning wiyat manyan gumlebeting bojo Sruprasta kayu pangkeprapal
Puspita anjrah ing siti ron mawur kadyubing angin kukila bubar sumebar wulung-wulung samya kendang wersa ageng alit patung sulayah candrani pidho glagaden tidak jajak labet kaprabawan Sulabawan rupa-rupa ingkang kepareng damel cintrakanipun Raden Bratasena awit saking kasudidanipun Raden Bratasena kepara-para Kurawa ingkang nandhang wirang wekasan Raden Dursasana saged karegem dening Dyang Bratasena upamiya boten den engetaken dening Pandhita Durna temtu Raden Dursasana badhe nandhang Cintraka sinareng den engetaken dening Sang Pandhita Durna Dyang Bratasena enget Purwa Dursina wekasan nglajengaken lampahira nggih sedya angin nggahi harga Candramuka to Dyang Bratasena kepareng ngempalaken kekiyatanira nggih manjing madyaning wana Tigrasara saengga lampahipun Dyang Bratasena ngungkuli lampahing Maruta sinigek genta kang kecapa nahan kang winusita pundi kang pinaka sabding carita ingkang masih nunggil papan angel siji caritane datan kadi gularing puncang harga Candramuka yekti ing wiku wonten ingkang mangasrama awujud yaksa sak prabata suta kalih cacahipun sinang saking Mandrawa nggih sami pepanggihan kaya tata-tata magut yuda yaksa kekalih Dwi Makanda Dwi wicalan kalih Makanda perangan ingkang kaping kalih puncang harga Candramuka
Ing mriku wonten yaksa sakembaran. Netra Semara pindha netraning Singa Barung. Larapane manyul granamane pindha cantiking palwa. Rawis tumpang sanga siunge modot sak culaning warak. Jodhek simbar jojo rikma den adul-adul diudal-udal wingking dumugi widangan ngajeng diwisel-selaning jojo. Mlacih yani lamun to yaksa kekalih anggadhahi kasedhiyan karo raganing kawinangkung. Lah sinten to? Pracekanira yaksa kekalih kepareng haprajeka Digyakala Rukmuka ingkang sajiga Digyakala Rukmakala. Rep sidin pamanemtan ana balang alisik labet Digyakala Rukmakala dereng kepareng cetaning daya kang dereng kawijilik nglisan. Jumangka anggro sumbar keterpatar bumi gonjeng kumaluduk guntur ketur Goro kang goro-goro mawa lindu bumi gunung kang manggut-manggut samudra mawalian banyune kemambang wing-wing perjaka belah iblis laknat padha jig-jigan. Oh adikku Rukmakala apa kakang Rukmuka wis sawetara suwe awake dhewe dumunung ana puncahing arga Candramuka kene. Wis sawetara suwe awake dhewe ora mangan. Saengga aku ngrasake ngeleh iki. Padha nek ngeleh wae
Aku ya ngeleh. Mbok ya golek pangan-pangan kono to, Di. Pangan apa wis ora ana isen. Godhong-godhong sing enom ya ora apa-apa. Godhong enom wis entek kok. Ya kewan-kewan truwelu apa ngono. Kewane ya entek. Ya caleng-caleng apa. Calange ya dipangan awake dhewe ya entek kok. Ya genjike. Genjik kuwi wong calange ora ana kok genjik. Lah sing arep genjik ya sapa? Waduh. Ha saiki ngene wae. Medhun ning Parang Padisunan. Nyolong darbeke para wong tani. Tandurane para wong tani. Heeh, awake dhewe men cilaka. Anggepmu para wong tani saiki iki yo nek weruh buta iki wedi ngono kok. Malah saiki para wong tani iki anggere do nganake syukuran kae malah do gawe topeng buta. Do dinggo. Wis ora do wedi, kamangka gamane wong tani iki ming pring dilincipi. Wo. Nek ngenake ra iso tekaning pati ning kurang bejane tetanus. Ya jujuk nang Parang Padisunan rasane tanduran-tandurane bapak tani. Mengko ning kono rak sing ana ming mbok tani. Yo ra anggepmu nek mbok tani yo wedi ngono. Oh. Kelakon awake dhewe duleke lombok. Sirate nganggo banyu lombok. Wo. Ora urung ora apa-apa malah cilaka. Wah lanjur piye? Ayo nunggu patine ngono wae. Age iki ana buta gagah-gagah mati ngelik. Wah. Aku kok kaya-kaya wis ora kuat tenan. Ya ayo dikuat-kuatke. Karang ya kabeh iki mau wis dadi lelakone dhewe kan. Jumangkang sumbar keterwater bumi kang kunjung guru kang goro-goro mawa lendu bumi gunung kang manggut samudra mawalian penyunik mambang wing-wing Di ana apa Kakang Muka ngisor bener iki mbaning harga wit-witan padha bah mbok menawa iki pangane dhewe ayo dibrepeki iki obahe iki perbawa apa ayo dibrepeki Kang ayo dibrepeki
Andem